Wah, seneng ya. Kaya tetembangan iki nek penak-penake iki jan rasane kaya ora krasa ngerti-ngerti wis. Bangun kok bangun. Bangun gagat esuk ning ya ditutuke ya, Tru. Iya. Sing kemareng tampil meneh sapa? Duetkan lagi. Heeh. Mister Elisa dan Mister Mendem. Sapa Mister Mendem? Tatin. Oh iya. Duetke meneh loro. Iki lagi dadi bintang ya loro. Heeh. Sing siji bintang Kejora, sing siji bintang Joko Belek. Wis ben ra apa-apa. Aku ki sia-sia karo Tatin ning asline aku ki tresna lho, Tru. Tak mimi tenan bocah kuwi. Iya. Di apa kan? Di meme. Tegese di maneman. Heeh. Kaya ngomong kebablasan tak tuthuk siramu kowe. Bablasan piye maksude? Mimi ngono. Ya ora. Yo. Ayo jumeneng gacak-gacakan si gendut dan si kuru. Bawang merah karo bawang putih. Ha iya. Iki umpama didadekke fragmen bawang merah bawang putih ngono, aning sindene ora ana sing galak. Bawang merah bawang putih sing disio-sio Elisa, bawang merahe Tatin. Ha iya. Bawang putih Elisa. Wah, apik kok. Ya rong karuan, Tru. Heeh. Ngono kuwi kadang kala sok sukses sok ora. Ning jukuke pramen wong-wong sing durung tau nang panggung kaya wingi Katno kae. Apik dadine. Ya. Ya ngaturke tembang apa? Wong loro kudu kompak ora dia-dinia. Apa, Mbak? Lah apa manut aku? Hah? Manut. Alah manutan. Aku lagi manutan kok. Oh, tenane. Lagi ngopo? Ora protes. Ra. Ket mau disio-sio ya aku manut. Ora disio-sio iki tandha tresna asih kok. Apa nek tresna ngono kuwi? Lho, tresna ki bermacam-macam. Lho, ana sing tresna ki dirangkul, disayang, dilus-lus bathuke. Kuwi tresna. Ana sing jane ngandani karo kowe getak-getak ning jane atine tresna ki ya ana. Ya kaya ngene mau sing tak lakoni. Berarti jenengan tresna. Lho. Hah? Heeh, piye? Tresna karo aku? Maksudnya tresna antaraning aku sebagai pengareping para rombongan, kowe rombong aku ki tak tresnani ora werna-werna to pikirane. Lagi kula ora warna-warna ming tekon lho. Heeh, sing ngono kuwi karepku, ora selebihnya tidak. Selebihnya apa toh? Tidak. Iya, selebihnya apa? Enggak lebih kok, itu hanya lebih tiga nyari kita. Lebih tiga nyari. Ayo, nembang apa? Ah, ya di. Anu lali janjine mawon, wau disuwun. Dibawani, yo. Nggih. Pangkur Rinoso. Saya karose. Ayo. Kula meneh. Ayo sono. Elisa? Ayo dobel wong loro. Heeh. Iki tapi bawane khusus Pak Tatin lho, Pak. Ana transferan. Oh iya. Syukur. Lumayan. Pundi? Iki tak wacake sik to rasa kesusu to. Oh nggih. Lho kok dihapus. Oh, rasito. Pesan ini dihapus. Oh, berarti rasito mau kaya makting. Metu gambare slip pembayaran mau lho. Saono wis dikelaske wae. Ayo. Mpun. Ayo. Angkor Rinoso. Angkor Wiralama mbok. Apa kan? Wirama. Angkor Wiralama mbok. Wirama. Ayo karang lambene keteko kok. Kan mijetke jarene. Apa? Jarene kowe? Jarene genjek kan mijetke. Lah kowe muni ra? Rumataku kok parapane do elek-elek. Bagus diparapi genjek. Ayo. Ring.
Kena kodhoke. Mulane Kualat iki maune. Napa? kodhok apa-apa. Njajal disogok matet ngono. Nek didungu mateot berarti kodhok. Sogok mak yung ngono e. Wong. Aja diwarai to. Oh iki senengane kok iso diwarai. Oh iki sing lambene wis bacut masuk neraka. Lah padha delange ya masuk neraka. Ya ora. Aku ki nglipur wong akeh kok. Nek kowe iki jane lambene wonge mlebu swarga ning lambene ning neraka. Rena saya rasa Terus sering ngati. weh iki ngapa e? Hah? Oh ngantuk to. Oh sinden ki nek ngantuk ki matane disemprot. Apa? Mulane kok do melek. Jenengan ngantuk ora? Hah? Jenengan ngantuk. Arep gebyur aku. Aku wis ngerti kok. Ora apa-apa ra. Mbok ngantuk. Gebyuran ayo. Wani aku tepan. Lah ngapa e? Wani name aku udah ayo gebyuran. Oh ngantuk kok tekan muda. Ayo men. Engko nek teles lambine panjen yo werna-werna le. Nggo cegah ngantuk. Nek tiwik disemprot raine. Nek ora isa mangan ayo. Mbok yo sithik-sithik. Te mamah kaya ngrekoso banget. Mbok dimamahke. Tak pancal ndasmu lho. Lah ngapa ta? Mamahke dengkul. Kayak dikeke nyos. Kowe mamah wis ra lembut kok. Mergane ngapa? Ompong iki lho kene iki sompong kabeh aku. Kayak sapi. Heeh. Wis iki wis mek tak jabutke loro iso nek Prayu arep tak jabutke loro kabeh wis cilaka iki ora ganteng. Waduh. Bayane ora. Wis ora iso ngletak ya. Sesuk nek wis kene ompong nek kowe pengen tak mamah njajal lho iya. Ya ngompong kok mamah Tak iki. keke pinggir wis. Ayo sah, kowe sah. Arisa ora apal kok. Bisa ya dia. Oh iya. Waduh. Sumanding sisihmu Mula ora ngantuk Erisa iki nek mangan. Angger to le lembut. Aku tisu kok sik tomplok. pedes. Ayo Nek meteng ki ra entuk mangan pedes. Wes ngomong sapa aku nek bayune kepedesen ning jero gedabikan. Dadak nyusul bapakne kon ngeneng-ngenengi. Kon ngepok-pok. Ayo. Ratri Rinosa Rino apa Jan? Iki sing nadane minor kita ati ning kabeh. urung kak. Hah? Urung. Ya kowe wae. Ngapa aku? Bal-balan apa ngapa? Ya kene tak tendang ini. Ya aja cilike balik.
aku dijukuk ora iki? Yen wis rina enggal Pulang. ratri kang tiba nggih mung sliramu tanono liyan. Udah ora ngono ya, Gong. Aku ora apal kok. Mung sliramu tanono liyan. Liyan apa liya? Liya. Oh iya. Tak tresnani lahir Sing dalan batin. burung ya iki ya. Empun. Pon. Oh, Telas. kok ora nggo. Oh, padha tiwik ya. Ora, ya Allah. Amin ngono kae lho. Lah kan gak Benten, pilih. bedo. Wah. Wah, Bagong iki ora ngerti. Bawa kuwi kae-kae sing tembang ndak pilih. Nah iki pangkur rinoso. Nggih. Oh, ayo pangkur ki werna-werna e. Heeh. Ana sing pangkur Tanjung Gunung sing nggo gebrak daerah Pundong. Ana ya, ana pangkur Macan Ucul ya ana, pangkur Segara Kidul ya ana. Oh iya. Pangkur Macan kae macane Ucul. Lah dalah ngono kae. Heeh. Werna-werna kok anggitaning para empu, anggipaning para pinter iki mbiyen macem-macem kok. Sing jenek Yuja sing kondhang ya Yang Cakrawarsita. Kuwi dengan ketawang Basanta. Heeh. Kuwi tau tekan NASA kono. Heeh. Tawang Basanta Kinarto Sabdo ya karyane pirang-pirang. Oh. Kabeh iki duwe ciptaan dhewe-dhewe kok. Oh iya, Tru. Heeh. Nek penan. Yo mangga diteruske. Wah, kowe gawe gelo senengane ora. Yo mangga tak tung tak ndendang-ndendang. Iya. Atiku suci
Wis tenan iki. Sakarepmu mun yo. Tetep bodal dhewe. Tetep bodal dhewe. Iya, iya apik mah. Ana aja tipake kowe. Nek wah nek Elisa apik le joget. Tatin. Ah iya. Meng kaya mentrok. Meng sing diandalke meng brutune ndun. Anggere kapat cerat. Kapat cerat. Telung jangkan lek. Mentok ora ngono iki ta. Ya wis ben ora ngono. Mangkel medun mayang iso dunak-unake. Wah, tak tandangi. Padake amuk Suramrata, Suramrata imbang yen padha glendang nenggolo. Ora ditenggolo kok glendang nenggolo. Wis apenake dhewe. Slendro. Ya. Janing yaning talaka katilangan mambang pantepasulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur
ting kidung kadanging pun Kakang Yayi Werkudara barep kakangku apa ora pangling iki kaya sowane atmajamu ya kuwi si Abimanyu kelawan kulup tetuka wah mara kaki timbalono wigatine apa Abimanyu karo Gatotkaca ana ing negara Ngamarta monggo tanpa tinimbalan dening barep punta kakangku Dimas kadanging pun Kakang sumeneo sawetara pun Kakang diandang marang soaning atmajaku sakarone Yayi ya luwih prayoga Abimanyu padha raja saprapta munggir anakku bocah bagus tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya nggih tak tampa ora liwat pangestuning wakmu tampanana kula mendingga jimat paripindayana ning ngasantosan tetuka padha harja kulup Gatotkaca tansah pinaringaning kawidadan Wa Prabu niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Gatotkaca ingsun tampa ora liwat pangestuning ingsun tampanana Abimanyu padha harja pangestunipun Paduka Rama Kyai Jodipati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Kyai ya tak tampa Gatot padha slamet tansah pinanganning kawidadan ing sambi kula sowan kula Rama Kyai bekti kula kunjuk wah tak tampa Abimanyu raharja sowan munggir nuninggi Kanjeng Rama sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Gatotkaca anakku lanang padha raharja nuri paman niring sambi kula sowan kula tebi saking Rubeda kulup sakarone sawise katon asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe mara diaki matura marang awakmu ing Ngamarta ana wigati apa dene sira kurup sakloron sowan mongko tanpa tinimbalan nggir Abimanyu apa dene Gatotkaca sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana sowan kula menika mboten saking pikajenganipun ingkang putra piyambak namung dapur dipun utus dening Siwanayantaka sira diutus dening Kyai Semar kasinggihan mekaten wigatine apa nggir para gage matura nalika semanten kula nderekaken dhateng kadang kula pun Yayi Wisanggeni anggenipun nglempahaken sanggihaning para putra tuwin kakanthi sowan dhateng Karang Kadempel njumbuhaken kan pasumenan ingkang linampan dening pun kadang kula Yayi Wisanggeni tumunten sak sampunipun menika Siwanayantaka paring dawuh bilih badhe anggadhahi sedya nedhi ambangun desa. Kula nyuwun pangapunten. Nanging ngendikanipun Siwanayantaka sedaya badhe rancak gegayuhan ingkang ginayu dening Siwa Semar menawi Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun Siwanayantaka. Apa ingkang kudu ingsun tindakake Abimanyu? Ngendipun Siwa Badranaya paring dawuh badhe rancak anggenipun badhe nglampahi ambangun desa menawi para Pandhawa suka paring ambil wujuding pustaka Jamus Klimasada kinarya syarat sarana pambanguning desa Siwanayantaka wa Puntadewa semban kula miat langening karanggiwan aglar pandan moncar Om tinon ler kakonang samsara tetan padhang kasur lan pacaring purnaming kekono dasare mangsa katiga ing Werkudara ora pun Kakang ingkang bakal paring pangandikan nanging mangsulana ature anakmu lanang ing Tanjung Anom Abimanyu Gatot wonten timbalan Rama Kyai wonten timbalan Rama Kyai upama ta Semar duwe kepinginan bakal mboyong pustaka Jamus mihang jimat Klimasada
mestine ora usah dadak kongkonan karo Abimanyu apa dene Gatotkaca ngluhurke derajate para Pandhawa. Semar kudune saguh sowan dhewe marang negara Ngamarta. Nanging sabab apa dadak kongkonan karo anak-anak Pandhawa. Banget-banget nggone ngasorake derajate para Pandhawa. Mula sing gedhe pangapuramu gandeng siji. Pustaka Jamus Klimasada ora kena pisah karo para Pandhawa. Loro gegayuhane Semar. Mung sak desa wae aku dadak nganggo pusaka Pustaka Jamus Klimasada. Kowe bali nggir matura karo Semar Badranaya. Yen to Pustaka Jamus Klimasada ora bakal luwal saka negara Ngamarta. Yen Semar butuh kudu teka dhewe ning negara Ngamarta, ora usah dadak kongkonan sapa-sapa, Gatot. Irikata tyan Gatotkaca kinon mapakarga suta. Tekapira Kresna Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang. Nyuwun pangapunten, Bu. Sewu kalapatanipun ingkang putra ing Pringgondani Tadah Wadana Rama Kyai kula nyuwun pangapunten. Sanget-sanget Siwana Yantaka anggenipun paring dawuh dhateng ingkang putra pun Gatotkaca. Saged lan botenipun Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula ingkang badhe amboyong. Menawi ngantos sowan kula wonten Karang Kadempel, mboten nganti Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Kados pundi mangke gempal manahipun Siwana Yantaka. Lan samangke boten badhe pitados malih kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca. Mila saking menika timbang wangsul kula wonten ing Karang Kadempel. Ingkang putra ing Pringgondani boten boyong wujuding Pustaka Jamus Klimasada. Nadyan putung mugi kabandhemna, remuk mugi kasawurna. Wah, cangkeme. Pandya bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata Kurawa gambahung kesra titik. Nuwun mapunten Kang Prabu. Paripaksa kula ingkang radiming setanggen kula sowan anyaket lenggah paduka Kanjeng Kang Prabu. Kembar Sedewa ragile ning apa? Mula gage matur marang wak kadangmu sepuh ing Ngamarta. Nggih. Supados samangke sampun ngantos pinaya ing para kawula, supados samangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula negari Ngamarta ing atasipun Kakang Mas Jodipati mulasara dhateng putranipun piyambak. Menapa dene Kakang Mas Madukara sakmangke menawi ngantos seling surup kalian pun Abimanyu tanpa ndhe namung badhe dados regejegan. Menawa kula suwun kanthi sanget monggo to. Kula aturi metang. Kula aturi gelar tuwin, kula aturi gulung. Lelabuhanipun Kakang Semar tumraping para Pandhawa menika boten saged kapitan mawi wilanganing driji. Namung sampun marambah makaping-kaping bebasanipun Pandhawa kuncung ngantos gelung, Pandhawa jabang ngantos celaprang. Kakang Semar boten uwal saking lelabetanipun kalan para Pandhawa. Menawi namung nyuwun ngambil Pustaka Jamus Klimasada paduka awal, tumunten pasrahaken rembag menika dhateng pun Kakang Mas Jodipati. Monggo Kakang Mas Jodipati menika boten saged pirembagan ingkang dipun ginakaken namung ngokol. Menika mangke mboten kanten-kantenan kedadosanipun to Kang Prabu. Sedewa lumen rawuh. Pusaka gage gawanen paringna marang Gatotkaca apa dene Abimanyu mangsa baranggon mung ngrimuk sarta ngleremake penggalihing kadangmu Jodipati apa dene Madukara. Pun ngakang percaya marang sira kadangku ragil Sedewa. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Wah, gerangamu ora mulang kowe wani karo wong tuwa. Sekecap ucapmu padha karo ngilani dadane wong tuwa-tuwamu Pandhawa. Nyuwun mapunten Rama Kyai. Menawi kula aturaken menika supados sak mangke kula saged jagi dhateng kesagan minangka dados satriya. Wah, mulang karo wong gerang. Apunten Rama Kyai. Dewa, Inggih. aja dadi palangi Werkudara. Kowe ngerti watak wantune kadangmu panenggak. Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngaten menika kula badhe ikhlas nataken dhateng pejagesang kula. Natake kanggo sapa? Kagem anak kula Gatotkaca. Bocah ora ngerti tata krama aja mbok labuhi. Ndak gedhe ndase. Ya ajare ora pati-pati lere yen durung kutobat karo wong tuane. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mas. Wah, Inggih, kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mergi menapa? Namung badhe anambak dhateng pinten-pinten raosanipun para kawula ingkang sami priksa jenengipun Kakang Mas Mulasara dhateng putra piyambak. Menika rak mboten sae to. Mangke kinten ingkang putra kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten rukun. Mboten gathuk tuwin mboten mathuk ing pemanggih. Tumunten kula nuwun sewu ingkang ngumbar dhateng mubal babaling nepsu malah sing tuwa menika rak mboten prayogi. wah, Inggih menapa mboten? yo. Sabanjure piye? Koko Prabu Darmakusuma sampun paring dawuh dhateng kula, pustaka Jamus Lima Sada kinen maringaken dhateng Gatotkaca. Wah, aja ngapusi. Mboten. Menawi kula wantun matur dura ngersanipun Kakang Mas Jodipati, jangga kula kinarya lintu. Kuwi tenan. Inggih. Wah, ya wis. Sakarepmu ning kowe kudu tanggung jawab. Kula tanggal jawab Kakang Mas. Abimanyu Gatotkaca wonten timbalan paman, Wonten dawuh paman. pustaka Jamus Lima Sada keparenging wami ngamarta kowe ingkang kudu ngasta. Nggih, ngestaken dawuh. Reksanan aja nganti tiba ning astane wong kang kurang tanggung jawab. Mung buta kinarya syarat ya cukup syarat wae yen wis paripurna kondurna. Nun inggih ngestaken dawuh budhal, ngestaken dawuh Kanjeng Lamprong wonten dawuh Kakang Mas. kaya ora mentala. Weruh lungane pustaka Jamus Lima Sada kepareng paduka hayo ning Karang Kadempel. Karepe Semar piye? Monggo Kakang Mas kula dherekaken.
Ainos mubang wangarono katinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donganing kunglir wuwuh sing pene panca la jagat dewa Bathara Antarja iki kasinggihan kula ingkang sowan kepareng ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayaning kasantosan janur gunung kadingaren nggon musawana negara Mandura eneng apa Antarja mugi andadosna ing kawuninganmu kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya inggih Siwana Yantaka lho diutus dening Kakang Semar kasinggihan mekaten wigatine namung badhe wonten Sukalelaning penggalih Patuko Prabu amaringaken ngambil pusaka Mandura lho maring ngambil pusaka Mandura piye kacariyos bilih Kyai Semar badhe gadah kajat inggih menika mbangun desa mongko nyatanipun menika mangke mboten badhe kasembadan menawi mboten saking pambiyantinipun Patuko Mandura aku kudu piye panjenengan kedah maringaken pusaka Kyai Nenggala piye pusaka Kyai Nenggala Kyai Nenggala arta gawa ning Karangga Dempel ih kasinggihan mekaten wah jagat dewa Bathara Antarja wonten timbalan mesine kowe iso mikir kowe wis dewasa iso ngulir budi ing ngatasé Kyai Nenggala kuwi pusaka kadewatan ora pusaka baen-baen ora pusaka mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadewatan diparingake marang Mandura Prabu Baladewa lah kok dadi drajate Semar ping arep bangun desa iki dadi anggo syarat pusaka kuwi Semar iki wong gerang ora iso mikir yun mahapunten nyatanipun ngendikanipun Kyai Semar kados mekaten Bali nun Bali lho kersanipun Patuko Prabu nundung dhateng kula kandha karo Semar kandha karo Semar yen ora bakal kasembadan boyo Kyai Nenggala menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha paripeksa dhateng Patuko Mandura piye menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha peksa dhateng Patuko Mandura mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggala lingsem raos manaku ing atase kula menika satriya dipun utus mboten saged ngrampungi karya menika raos kula sampun mboten saged netepi darmaning kasatriyan terus kowe arep apa terus kowe arep apa iya kula badhe ngrebat Kyai Nenggala iblis kanat kowe malah wani karo awakmu Mandura kowe ngrebut Kyai Nenggala Antarja kowe menungso apa kowe Manus maring jajalan sekertane bawana menungso ora tataran wah selagine dewa wae ora wani nyilih Kyai Nenggala mung drajate Semar batul ketibal pitulungan nyilih Kyai Nenggala ora melek mripate ora nyawang karo Nata Mandura Prabu Baladewa nyuwun pangapunten wa istri mas kok kacang kempe Wiladala ora kena dialus Ratu Mandura wa Prabu nyuwun pangapunten kula estunipun boten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan nanging menawi panjenengan sampun miloro dhateng Munarja kula nika menungso dudu kewan ayo cobane kaya ngapa kekuataning Ratu Mandura Antarja kaya bocah Panos maning jajalan kuat dhewe menungso ora tataran kuku karepe dhewe Antarja wani karo aku Kresna inggih
Kok duka-duka Nesuwaru Antarja. kula nuwun pangapunten nek nganti Antarja wani pripun? Lho, lah mau dicoba. Dijajal apa piye? Baladewa musuh Antarja ora bakal wedi. Antarja kowe wani? Wantun. Lho, bocahe wani. Nun sewu lho, panjenengan menika dereng prisa kekuwatane Antarja. Mula dadi piyayi menika aja sok ngembe ngempukke watu ngatoske banyu. Karemu piye? Antarja sowan betahipun menapa? Nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Lajeng Aku ora entuk. Antarja panjenengan Tak piloro, tak ajar. nek wong tuane ra trima pripun? Lho nek wong tuane Antarja ra trima kok tekan kene. Tenan apa piye? Tenan apa piye? Nyuwun pamit kula tak matur Kanjeng Rama. Aja wis. Nantang Kanjeng Rama padhake wong tuaku ki wong jireh. Kula tak matur. Ya piye? Antasena kan bisa nggeni ugi sowan wonten negari Durawati. Lho, wigatine Nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ingkang sekawit kula mboten ngeparengaken ing gandeng kula menika kemutan lelabatanipun Kyai Semar. Lelabatanipun Kakang Nayantaka tumuli pusaka kula paringaken. Lah samangke menawi panjenenganipun Koko Prabu menika dipun suwuni ngampil Kyai Nenggala namung sekedhap dipun suwuni ngampil kok ora entuk. Menapa panjenengan menika mboten kemutan dhateng lelabatanipun Kakang Semar? Lho lah aku ya kelingan. Lah inggih menawi kemutan mbok ya diparingi ngampil, ming maring ngampil kok angele ngopo to? Lah kuwi pusakae. Wijaya Kesema menika ya pusaka. Sami-sami pusaka kula maringaken kok panjenengan mboten menika mengko dikira, lho anake Prabu Basudewa ki jebul apik Kresna mbangane Baladewa. Kresna disuwuni ngampil diparingke kok Baladewa ora ki. Yen ngono pancen bener omongane wong kae Baladewa ki wonge galak ora entuk disili apa-apa. Pelit. Nyo. Kok njur mak slonong saka tengah epek-epek. Antarja Wonten timbalan. Kyai Nenggala wis diparingake iki lho. Wo, matur sembah nuwun, ora caturan. Kula ngaturaken panuwun. Ora caturan kok Nenggala. Inggih ngestaken dawuh. Terus piye? Sameneika ngaten, monggo nyaketi Karang Kadempel sowan dhateng Kakang Semar. Sedyanipun menapa, pikajenganipun menapa, rak malah sekeca ta ora usah dadak nesu-nesu kaya ngaten menika. Oh ngono. Inggih. Ya, wis ayo. Budhak ning Karang Kadempel, monggo Koko Prabu kula dherekaken. Kakang Semar, kula janjane piye to niyate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus supaya nyuwun pusaka 3.
pusaka ke pusakaning Koko Prabu Mandura lan pusakaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Ya, piye Semar? Jane keterangane piye Semar? Wah, Dipol. Karepmu piye? Astunipun niki mung dienggo syarat. Lah iya. Syarate syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pamongagung. Wahyu Pamongagung nggih. Lah syarate kudu nglumpukke pusaka telu niki. Pusaka telu niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges Wahyu bakal mandhap. Lho, lah banjur sapa sing arep nampa Wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara. Kinemulan mendung sak nginggiling padukuhan Karang Kadempel. Angen danu kaya bakal jawah dres. Jroning Karang Kadempel parandening mangke ana kilat sak gebiaran ingkang nganyigar punang mendung. Tengah biak nyareng itu muruning Wahyu kalih werni Sang Pamongagung manjing anggane Kelurahan Semar tuwin nata Ndarawati. Malah sampeyan ngonten kok sing entuk kabejan lho. Cahya ingkang siji manjing andaning Ki Kakang Semar. Berarti Wahyu pun manjing enten angganipun ingkang abdi pun Semar kalih Sinuwun Ndarawati. Ingkang pancen pantes lan cinampiran kewajiban kedah momong dhateng satya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu inggih menika para Pandhawa. Kekiyataning Wahyu menika dadi sangu anggen kula mbangun desa Karang Kadempel supaya luwih apik lan supaya luwih becik, Ndara. Pusaka tak suwun. Monggo pun rampung kok kele gunake. Pancen tenggala ki sok ora manut. Karepene yah niki arep dolan dhewe. Purnaning gati sura Sudira Jayane ingkang rat. Bratet kate kula Darmas Tuti.